Kacarita Narendra Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna kinarubut para Kurawa ambyuk sesarengan datan kewraning pambudi Sang Prabu Sri Bathara Kresna sigra triwikrama matekaji Basrewu ya Kyai Kesawa ilang wujuding Prabu Kresna wujud dadi Brahala pitung gunung gedene. Bujrem bunis lanat setan podo kekujikan Kurawa sawangen aku apa pancen dhuwuta mripatmu waspadakno aku sapa woi ladal Kakang Prabu Kresna sikile abuh woi penyakite wis teko ketoke waduh jan matek iki matek awake nyong Kang Padusasana apa anu yuk dalane sithik kowe arep ndi ajeng metu arep apa nguyuh mau ngesek-sek nang tengah arep saiki mundak-mundik woi ladal dipatake maut kowe ora wurunga sing marai dadi geger mari banjir getih kuwi negara Ngastina timbang dadi rame Ngastina tak untae sisan
ucap kacarita kaya main kono riwis nyotri wikrama Narendra Dwarawati wujud bala srewu ing cipta nedya gulung negari Ngastina ciptane rarsa denunta ucap janjiwang Bathara Narada oh perkejang aja ger aja perkenjong Pak Papong Waruda ya kawi cekat rak nesu ya nesu ning nyawang-nyawang musuhe to aku ora melu-melu delok-elokake Kresna Kresna teku guneman kok angel men apa kelakon aku ngono guneman yo ngene terus Ger Kresna saiki aku njaluk rucaten dicewa medeni cah cilik-cilik aduh yo wah rucaten yo Ger koce kuwi ayo rucat dhisik perkejong Pak Papong kaki Kresna Ger Kresna kula wonten mriki oh niku lho wah ngantek ketento aku aduh ya kaya ngene wong tuwa iki kagetan kaya ngene wah apa iki kepiye to negara Ngastina mbok telungke ayo paribadan mbok gulung mbok unta kelakon ngono apa kowe arep ngowahi jakaning dewa perang gedhe kudu kelakon ngaten Bu nah iya nalika semono ulun ki rak mung nekseni kepiye dadine lakonmu kan ning negara Ngastina nyatane Kurupati rak blenjani janji to inggih Bu Kulun nah gelem ora gelem Bratayuda iki bakal dadi katur ngarsane wong Pramesti guru wanti-wanti dawuh ulun marang jeneng sira Kaki Kresna sadurunge kowe bali marang Wirata boyongan Dewi Kunti sing isih ana panggombakan mekaten Bu iya sahabat jroning Bratayuda iki Pandhawa nek ditunggoni karo ibune ditunggoni karo mbokne persasat ditunggoni gaman sing iso omong ngerti sing tak karepe nggih ngertos Bu Setyaki kadaripun Kakang Setyaki aduh biyo malah micek ayo metu karepmu ki kepiye to kuwi Setyaki digembol kaya kok malah turu penake wandamu kaya kepenak-kepenak Setyaki wonten dawuh Bratayuda bakal dadi jagat Dewa Bathara kudu karepe iki arep ngopo Dun
Kowe iki arep ngopo guru-guru kok malang kerik? Terus Bratayuda dados. Iya ning kosek to. Kowe iki tunggu dhisik. Gawe kaget. Nek omong durung rampung kuwi aja kesusu nampa pangandika sing ngurung. Cetha dadi tetakno luwih dhisik. Bratayuda bakal dadi jalaran Duryudana mblenjani janji. Lajeng keparingipun. Yaki. Nalika pun Kakang rawuh marang Stingga Negara Ngastina. Aku kok ora weruh klebate kang ngawangga Prabu Karna. Iki. Karna kok ora ketok kene ngopo-opo ana bab-bab sing wigati. Yaki, wonten dawuh. Ayo coba nglacak karo goleki Kakang kuwi ngawangga. Ana ngendi Yaki Karna? Yaki wonten dawuh. Yen ora sisip panduluning pun Kakang, iki tatune roda kreta iki pun Kakang ora panggring. Iki rodane rata titiane Yayi Karna. Rata Jatisura. Wo menika iya. Lah lajeng Kakang Prabu Karna mula wis ayo dilacak. Manut karo tatune roda kreta iki wae.